Aduh. Halo. Wer, ya ntar. Ya sayang. Oke. Okay. Ya. Masih mau lah kok ya. Bisa, bagus. Yayang. Itu dia ke temen kuno. Wong sugih ta. Pengawal. Peci di kotor beli di kebasi. Sugih temen wong kaya bat temen ya. Lah. Ada teh wong sugih. Dompet. Pengawal. Atas dihitung di. Dompet tak kandel temen. Iya iya. Duit gini. Aduh, kita laman kaya konon mau wis kuno tadi wong sugih. Siapa kuno ya? Oh. Ah, halo Yang. Halo. Yang, halo Yang. Halo. Oh, masih kerja kamu, oh, tenang. Oh. Mobil kan bae wis cepreti. Halo Yang. Ngenes temen kita wong beli duwe ya. HP ne wong sugih kewalik. Ya saking gobloke, kok dikit ga? Hari ini wong e masalah. Kardon. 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 Karo kerek mau wak. Ya opo Gusti? Kardon. Hari ini wong e samar ning tindakane beli samar. Kenal kan bagi dingkle ga sugih duit. Ya Allah Kang Dingkle. Kardon, kardon sugih kardon. Ana pira? Tangkakin, ana pira? Pengawal hitung. Cek ben aku cek. Didilat kau semua. Duit tak ketemen buat. Iki tak kalah kenang wong kuwen. Duit tak ketemen. Kardon sugih kardon. Kardon sugih. Bos kardon. Bos tembelek. Aduh. Ya. Kardon. Waduh. Enggak perlu. God. Wong sugi lu nggak sampai kesandung. Siapa? Beli kenal nyeleng rai model kin, yeah. Kelas cemen. Pengawal ngemet pacul cikrak. Abi. Masalah silakan. Abi, umine kilap. Loknoto streaming, masalah kin. Abi kacamata ne umin. Wiswai lengkan tipi. Kacamata ne bukanan kambir jelas. Dilap dikit. Iya, nasisten. Bokat nyandukin tiba. Dilap. Nasisten yang ngelap kacamata ke asisten. Bi. Ya, aduh. Ya. Mana? Abi. Beli pengen. Bi. Beli pengen. God. Iya. Macam kacamata ne gunan maning. Mene dingin koko. Pengawal kacamata dianggo. Waduh, asisten ya. Aduh. Awas mata. Nganggo kacamata ke dianggo kaken. Weruh beli sira. Ana beli pengawal. Lah. Kumis sing putih mana beli? Di bedol. Oh, langka. Asisten ya, kelingan artis tahun 90-an. Bola. Aku datang. Terbayang-bayang di mata kayak Wakajona Sutra. Wong sugih kardon. Iya. Kardon. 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 Bakal wis ngomong kardon terus kelingan baik. Lah. Bayangannya ku lagi zaman semana. Don kardon. Don. Kardon. Sira mah dukun dingklang ka beli sugi duit. Kardi mah dingklang. Tas pengawal dibuka. ATM. Didilat. Ya. Didilat. Wah. Didilat. ATM BCA. Nah, BNI. Syariah ana tak klep syariah. Ah. Cetek temen ana bank syariah gede. Syariah tak klep ning dompet syariah. Syariah marep utang arane. Wong sugih. Syariah mau utang. Maksudnya bank syariah ATM ana. Oh, iya. Lah,
Dud, siapa kan? Aja sari aiba yang mulah nega. Duduk custom bay tak kelep, sari ya tak kelep. Rabine kuno, anu God. Aduh, mana nang repot, repot bay. Aja kandang karo siapa sih? Aduh. Alah. Apa kuen dia? Weng, weng. Mami, aduh. Ntar sayang masih kerja kok. Aduh. Apa sabar ibu saja, lo pacar ngedok. Enak kak kijang hijau. Hei, enak kak kijang hijau. Ah, enak kak kijang hijau. Aja apa? Pansa. Ye, kardun. Oh, harap ganti. Kijang hijau kah? Bus berarti kagum ngedok bulak balik ke? Aduh, kijang hijau kagum berarti ngedok bulak balik. Ya mau sugi. Kita kalah wis dot kalah kena kardun. Aduh. Wis durung. Hah? Wis durung. Nah, entar tak kiai. Mana-mana sih. Ayo terus ya. Sesuk ya. Ajak ayo kono sira kudun. Wah, apa? Dukun. Ye, kelas cemen. Ya tuh, ikut dingin enggak? Kayak kenal kini Bapak Kiai sing pesantren Adisela Singanaga Cipicung. Kiai weru sira. Iya, weru. Anu kardun. Halo, weru dun. Weru nang sira kardun ku. Kusi nganggo kacamata ya, Dun. Pengawal. Aduh, nang Pekan. Pengawal, asisten nek. Asisten sing biasa ngelapi kacamata. Digosok. Aduh, ya. I bayarane pira pengawal? Duh, kadek. Awas sakin ki sing dukune iki yen kene. Si memanas kicap. Sing rebut karsem. Ora iku. Kardun beli. Ah. Beli mawas diri rai kaya blengap masih temen ikan wong sugih kardun yang dukun sabarane cabol ketampak pisan sira. Oh iya cek dukun-dukun cabol dudut cabol kang dukun tewol goblok dukun tewol mubet dukun cabol ayana tamu wadun perkosa kardun werudun sesek dengan kardun mana-mana kardun. Kardun wong sugi weru sira aja maning randa sira sugi weru sira bagen dingkle gak beli duit tapi kardun don weru don bagen dingkle beli duit tapi kardun aja mancing tua bocah lain cetek wis temenin kardun sugi duit kok weru anu sira god mere god. Entah, sekalian gegere. Sekalian gegere. Pak, apa ini pak? Dodokan yang kursi, selfie. Aja. Oh, kursi. Wis aduh, ya inget nih umur, sunduk hanu. Oh, paling. Bareng hanu, selfie. Alah, ya, ya, ya. Oh, ntar, ntar, ya, yang. Kok balikin, sarapan yang jangka baik dah. Wah, apa kok sega kuning receh? Sarapan ning jangga bae, mbuh jangga disangka apa kuwi? Bocah kuwi sing anu sing rada level dari wong sugih mah. Oh, mengkonon. Aduh. Ibarat saya kita mau ke waya diangkat, Kang. Nomor yang ada 7 berada di luar angkas. Ya, kayak kono cuma ya saking gengsi dan sini bae kuwi. Ah, barang ini enggak rabi nih telepon. Ora. Wangune rabi nih streaming. Hei warah wangunnya marabine streaming nih rumah ini laki kita jalan di apa aja kuno ya indah bagian rabi rabi iku diangkat dingin aduh nih Anies diangkat dingin Nes nok apa ya papa ini nok uang rumah bener ya ya yang kardun kok dilawan. Seneng temen yang rokok kardun. Kardun. Duh, aduh. Rokok kakan. Asyik mah kelas cemen. Wah. Duh, jam lo lebeng siapa sih video call ku? Ayang. Rabine kok. Kayak mumi ini. Oh, rabine mau ku. Wis. Ora. Apa-apa kita derek. Wis iki Bapak Kiai nek. Aja ngladeni wong sugih aduh Pak Kiai. Apa iya yen sira iki perbuatan. Pengawal. Ya. Kacamata dong silo. Waduh, pih hargane pengawal ya maning-maning kacamata iki. Ancak ya. Lah. Patenan nom mikir. Sampai kagok dicak.
Eh, kewalik kuno kacamata nih. Ya ada, kewalik kamu suki kardun kok. Aja maning diwalik diri naga, wong suki pantes. Aduh, iya. Apa iya sesuai karo kenyataan sing isin terima? Kadiket, kadiket, kadiket. Beruk si video call. Beruk si video call si alit mau. Cegah bersa, kan si video call ya. Duduk nungan. Mene. Aduh. Sira kasih jam petang beli. Si bener. Aja buka-buka. Jam mana ayangnya, ayang. Sejen cerita. Siapa don? Hah? Siapa? Ya intinya kita nafsu keling, nafsu nang bocah wadon kan kak. Sasarannya jam mau. Oh. Anu Pak Kiai punten. Iya. Ayah wite makuno memang kula sing salah serakah. Ya kula ki demeni ya demenane sing arep dikawin ning kardun. Asale mak kardun kubli duwe kono Pak Kiai. Wis weru cerita. Oh, wis weru critane. Bareng anu ya kula mah jujur karo Kiai ki. Ning bantaran Kali Cipanas kula ki lagi nglakoni ya singaran laku sing dilakoni. Ya. Pengawal. Waduh. Iki matan saja blenger piwe kacamata iki. Ya, patenana mikir. Barengan aku kiai. Ya getih. Aduh sampai keder ngomong ya. Arep nganukakan getih tujuannya kaya pitung perawan karo jabang sing masih dibungkus hari-hari. Yeah. Arep tek larung tek kenyutaken ningki Kali Cipanas kiai. Kuenku ajaran singin di. Ajarane. Iya. Yeah. Ajarane anak bisikan sing alas luwi jurig. Oh. Nang tewol, iya. Bakat tewol pengen dadi wong sakti. Syarat utamane sira kudu rabi perawan pitung balen. Kuwi menurut bisikan, bisikan. Sing diterima ning tewol. Dadi korban, iya. Lan korbanaken lamun sira rabine perawan wis bobot wis ngandung. Iya. Jabang sing masih dibungkus ari-ari utawa karo bature dikenyutakan di larung laning kono sira bakal oleh kesakten ku konon kono kiai. Jadi lamun isun ngrungokaken apa sing diucapaken ning tewol. Iya kiai. Kuwen ku dudu ilmu neng manusa. Ah. Tapi kuwen ilmu neng iblis sing arep nyesataken manusa yaiku sira tewol. Kardun, kardun. Aduh ya kardun. Entah gak kiai. Mike masih mau nibah ya. Singgarane cungkring dadi raja kuno konon kuno kiai. Iya iya. Wong picek nembe. Gelap gelap. Aduh ya. Doh. Doh. Kartun wong sugi kok. Kaya-kaya makini batu re gemuyu bae bakal lagi diimpus ya. Sewise kejadian mangkene. Kaya konon ya kiai. Apa arti terusakan? Ah ya terus kiai. Syariat ilmu sing dilakoni ning sira. Kin mangkene kiai. Iya. Ning wilayah Adisela Singanaga Cipicung, yeah. Ya ning sedureng gunung pondok pesantren kiai, yeah. Ajarannya mengkonon ya gorongan ajaran kiai. Artinya? Tapi baka, ya ajaran-ajaran singana ning alas Luijurig ajarannya dukun tewol. Jadi kiai aja melu-melu kiai. Napsi-napsi. Nah, sampean-sampean kula-kula. Nah, konon. Ya sampean-sampean kula sote lamun sampean orang ngerugiakan karo umat. Ngerugiakan lebang di si kiai. Beli kerasa ya apa? Orang kerasa bakat tewol tindakane mateni uang mateni bayi toli dilarung ananing Kali Cipanas apa orang pun ngilang akan nyawane uang yang ngilang na nyawane bakat uang. Ngilang akan nyawane uang berarti ngerugiakan karena uang saja harap takon sing dirugiakan ku sing dadi korbanku anaknya kiai duduk apakah sedulurnya kiai dora ponakannya kiai beli mantar ke wong sejen kiai sekalipun wong sejen dulalan kita kan manusia ya nah. Sira manusia duduk manusia apa sih artinya manusia manunggal yang rasa ah manunggal yang rasa ya perasaannya manusia beli beda pira iya kiai aja gerek nyiwit wong lamun kita diciwit lara ya nah. Aja gerek geplak wong yang di dewek digeplak lara nah. Aja ngerebut wadone batur lamun dewek duwe rabi direbut wong blena nah, nah. Ya. Blena kan? Blena. Kartun. Ya ilah ilah bro. Maning-maning kan. Pakai kaki biye. Ari dibelani kayak kok. Iya terus. Terus Pak Yai. Ya suwe-suwe. Nasi rama ya kita mah pokoknya mah tetep anuk Yai. Harapan bagian kian sugih. Gak beli tek
anggap wedi gula mah waktu kiri kene. Kardun. Loh. Duh. Sira ki wis bekerja sama karo setan. Ya resikone wis kaya kono sebab pengen dadi wong sakti, Kyai. Mengkono. Ya iya. Karena pengen dadi wong sakti mandraguna. Iya, Kyai. Akhire gelap mata. Wis menghalalkan segala cara. Iya, Kyai. Arep apa, Kyai? Oh, pantes ngomong sing kaya konon. Ya iku mengkonon. Sira ning sejerone wis ana sing rendoni. Wah, wow, rendon lampah ya. Menusa uwong sote sira lahire. Menusa uwong sote sira awake. Aja ngomong kaya konon, Kyai. Menusa uwong sote sira badane. Ternyata ning roe sira. Ana roe iblis, roe setan. Wow. Penghuni alas lujuri. Oh, nek ya itu kaya beru-beruan. Bismillahirrahmanirrahim. Badan kita. Metua sira sakawak garbaning kiwon. Allah. Dob ya. Dob ya. Dob ya. Ketemu karo musuh kita. Duh, biar. Kardun. Waduh, bakal buntung. Kardun. Bang, bisuti itu, biar. Ada maniku, mau saya takutin. Orang suti itu tidak erat, namun dua laki, wong lanang model mengkolon. Mengkone metune kadal buntung. Loh. Menang. Hei. Aduh, Kyai. Priwen kene kedadeane awak krasa lemes kaya pet-petan kunang-kunangan anu ndase kula ki Kyai beli katon. Yeah. Sekalian Pak Kyai. Iya. Yeah. Ndase dibayar kokon pira? Waduh. Kardun kok. Werudun. Sirarane kardun ku wong sugih, bos walet. Didol beli ndase dukun-kun ku. Tekedol. Tak bayar pira regane. Bila jerigan dasa wis gak Kyai masan dasar didol wong sugih kok bro bos walet kardun dun aduh bocah kuwen wis sugih aja sombong lah sira kenang karma semono diwarai ini lagi karma wis mati wis kardun kok eh hukum karma nah ditaruhi hukum karma Kyai nun hari ulam kardun ya lho bocah kuwen ya iki ya melas karo kin ki priwen kuno bisane alang ujure kula dianjing ning golongan setan kaya konon duh piye wis bisik sadas sira menengak ora prakat gua lagi par turu lagi enak-enak bisik kardun duh bocah kuwen ya dan lagi sedang sengeng. Berak mana? Jod serai nih temen. Yang gue baik ya itu di sedang ada kita. Dupi aku. Wis don. Wis. Maune priwin sirane. Hari maune sama kula ku Kyai. Kardun. Awit